ketemu meneh karo aku ki raja ngakak. Eh lur, iki dina iki aku arep review-reviewne apa? Ah, terus melu aku iki, ayo. Terus ayo, melu aku iki. Lah, reviewne ya iki lho lur. Motor gede jenenge Honda CBR 1000cc jarene tapi kok motore sapa ora ngerti nang arep omahku ya. Wes, ngono lur. Iki motor gede. Regone larang. Ya sekitar regone iki jarene lho tapi ya jarene iki sekitar 200 juta. Lur, duit 200 juta ditukono motor CBR 1000cc jare. Nah, mau ditumpaki wong loro lur. Wong loro. Hah? Coba duit 200 juta ditukono iki lho motor iki lho. Nah, iki kok tuku mobil oleh piro jar? Oleh 3 lur. Wong sak kampung melu kabeh. Ya apa ra lur? Tapi yo, iya ya lur yo. Wong seneng iki motor aja jane yo apik jane. Aku yo naksir tapi aku ora duwe duit. Delengen lur, delengen body-bodine motor iki lur, delengen. Motor gede, ini mau dimoti wong loro. Hah? Delengen lah. Aduh, niki nek ora wong sugih ra iso lur. Nek kaya aku yo mbuh isone kapan. Wes ngono wae yo lur, cukup semono wae aku review motor gede regane larang tapi trimo ditumpaki wong loro, ora iso dienggo wong sak kampung. Coba nek 200 juta kuwi ditukono mobil, truk, ditumpaki wong sak kampung. Wes ngono wae, matur suwun.